semangat toh Kang Daniel. Semangat. Soalnya Dadun ki anggen main nang lokasi kene semangate ra karu-karuan. Lah sebabe apa? Biyen sing di lab nang YouTube kae ya nang dadah kula niki sing main nang sorgreng kae ya iki. Ngerti? Seragame sing dinggo? Nggih, nika biru. Iki sing ngaturi bose Nyu Cakrawala. Wow, luar biasa. Mas Sin. Ahmad Sodikin. Walah matur nuwun. Mulane ketok buari-buari. Bonus seragam. Nggih. Ning kok ora sak penyanyine sak MC. Oh, mosok penyanyi arep diagemi. Badhek ngono wis dipikirno ngono kuwi. Lah mentahan mangke tak tumbaske kain, kok ndandaske piambak. Iku penyanyine. Nggih, usul lho, usul. Nek MC-ne wis dipikirke. Oh, sampun. Sakno MC-ne montore jeheli. Oh, lah kok montor? Tak kedik to, Pak? Mesa mesem. Sinten engkang mesa mesem nika lho. Lajeng. Guyang guyu. Guyang guyu. Sajak. Sajak. Arep. Arep. Mundut. Mundut lah nopo bapak. Kami. Bingung lho, bingung lho, bingung lho. Mundut. Mundut napa? Lagu napa mantu napa putu? Mantu. Mbak Yun. Pak Suhali nyekar. Pak Suhali nggih. Sing tak perhatekken. Ora napane tutuke. Lah napane lho Om? Dengkule. Lho kok sakit ngoten? Mosok ndredeg ngeten to Bu. Lah nek kan tip manasan kok. Suarane ya bergetar-getar ngoten iki wae. Matur. Sinten? Se-se. Yeah.
Bapak Suheli sampun. Sak menika Pak Sutresno. Oh gantosan. Mbah Mudin Gomojo. Sugeng siang Bapak. Bapak Sutresno. Nggih Bapak Sutresno. Kepareng nyuwun dono swantenipun kedhik mawon kados Pak Suheli wau kados nggih kados Pak Suheli wau. Pun mesa-mesa. Nggih. Sakit dike mawon Bapak nggih. Mesem-mesem kok kaya mesem napa malah gemucing amit niki Pak Suheli pas mesem malah guyu ya. Kalau tak perso pengen ngertos nek guyang-guyu pripun ngoten guyang-guyu Pak. Guyang-guyu ampun pareng guyang-guyu terus. Lah kenapa? Tanpa sebab guyang-guyu iki bahaya. Saja arep nyuwun lagu. Kasih mangga akan Bapak Ibu, saja guyang-guyu badhe nyuwun lagu mundut lagu, mangke wonten request menapa? Kados Pak RT. Request-e tembang tresno gubuk asmara lumiting asmara pengantin baru. Anjir. Pak Suheli kalau ngersake sambel kemaki insyaallah mangke katuran tunggal pokok setunggal menika dipun lajengaken langkung rumiyin. Gambar resepsi sampun katuraken. Oh,
Terima kasih Nesya Yudhandria Lugi Tengas.
Ibu kok terus pinarak. Ayo to ngancani kula teng mriki goyang ngoten lho. Bulung nggih to. Wong karek sithik wae lho lagune ra ditutupke. Nek ora dintekke ndak pitike mati, Bu. Wong teng mriki riyen mawon. Pun to. Cetetan. Rada bingung. Nggih sambel kemangi. Menika Bapak? Hah? Sambel kemangi dadung. Bubur semangka bubur. Bapak pun kemenyek napa dereng, Pak? Pun kemenyek napa dereng niku wae. Nek aku ya kurang kemenyek sithik engkas. Baleni sing rada kemenyek sithik. Ngeten. Nah. Ngono. Ini sing rada dawa, rada nyenyeng sithik ngono. Sing dawa. Iku pire ana sing pedhot mesti pacare. Dengan asam. Ya. Yeah.
Pak, Mendowo. Pak carik nganti melok dulu ini kempet lagi. Jangan foto.
tembang tresno sampun diaturi. Apa niku di biasane New Cakrawala Audio Sound System AL foto video dan sinematografi. Ah iya.
Sumangga Kagung Sumawan Putri itu Mapaeng Laksito Gati Wisdokromo Limasayu Susi Abriani Sokaki Bagus Riki Pradita Putra Pratama sampun lumampah kanthi lulus Raharjo Widodo Nir ing Sambikala.